Iku lho, Cok. Ayo, totoneng napasmu, totoneng bangkeamu. Ijo kembange kenongo kembang mladi putih rupane duwe bojo ya dicot sembrono bojo telu kanggo saklawase putih-putih kembange melati ijo-ijo kodhong meniran karepe mono ya disayang yen dawe bojo aja dadi pikiran ayo mbah golane boyoke dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintah dari mata turun ke hati awan-awan mari keramas tak sureni kok mrujut wae dadi perawan aja nimat bareng tak cedhaki keramas maneh menyang Jombang mampir singon lemah kenang tak saponane ora sambang kirim mo ingon yen ora seneng piye carane yo etan kali lek kulon kali
arep nyabrang ka ana uwote etan gati lek kula gati arep tak tinggal padha abote Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, mbambae. Dan luar biasa Pratandha putra bandil budaya ora ngumpulne cah nom-noman. Iya toh? Wong tuwa-tuwa ya dikumpulne ya dupeni, ape buka rumah sakit jiwa jarene. Dan kompak banget luwes. Jaya Wijayanti, putra bandil budaya. Iki ya toh diteruske sampai sore. Niki terus. Ayo toh, lek separo ya ora penak toh sayangku, cintaku, matahariku. Disiarne, jenenge siji-siji. Lek sing sitok gak wani aku. Sing pundi? Sing pundi? Sing bagus dhewe gede dhewe iki. Oh enten. Gak wani. Mula kok kidul diabsen. Absen riyen nggih. Diabsen ku mari ngono njupuk kecik nek kene nggih njupuk sembako. Antri. Heeh. Nggih. Sing kidul dhewe sapa Cahayu asmane? Pundi nggih? Mbah Yanto. Kuwi aman, lek bengi. Yanti. Penggane seleb gabah. Sabah. Nggih, monggo dipun mirsani. Pripun danipun benggolane bongotane para putra-putra bandel budaya. Ayo. Aja meluk boyok. Ayo siapno boyokmu cak. Boyokku bandi mbah. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo. Suwe ora nate jamu godhong meniran. Suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran. Wes suwe ora nate jamu godhong sliki. Suwe ra ketemu temu pisan merati. Ayo ikbalane pacak golune digawe mbah. Iya kelender
luget iya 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 lumbung desa pratani padha makarya ayo di nupuk parinata lesung nyanda alu ayo yu padha nutu yes wis rampung nuli adang ayo kang dotu mandang yen wis mateng padha madang lumbung desa pratani padha makarya ayo di nyupuk pari nata lesung nyanda alu padha nutu yen wis rampung nuli adang dotu mandang yen wis mateng padha madang lesung jumengglung seru imbal-imbalan lesung jumengglung maneger mangungkung suarane ngebaki jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung lesung jumengglung seru imbal-imbalan lesung jumengglung maneker mangungkung suarane ngebaki jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok tek gung iya ayo boyok nyang iki Mbah lo iya iya pacek golune digawe Mbah aja kuwatir nggo bejeti Mbah wedok ayo ayo Mbah ceritane manut dalang sing lakoke kahanane dunya pancen werna-werna ana wengi wis gandenge apa pancen
Gusti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sak puluhan turut jarana mikir nasib kang ora karu-karuan nasibku ketulot-tulot aduh ibu paringo dekapanku golane Mbah aja kuwatir engko dipijeti Mbah wedok nasibku aduh bapak nyuwun tandai pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti ayo pacak golune luar biasa muga entas lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah aduh ayo Mbak Wedok diparingi mie ayo niku diparingi mie ngambara ing awang ngelangut bebasan tanpa tepi narabasen meko mandom mibar miteri jagat Wulandara nglambara nggahi gagasan satemaki nowo nyimpi Sripat sripit limpian nimrak kesimpit
sami Sedet singset Besu sangat ibu sama dasar ayu tak sikenya tanahku jiwa Tajakati Mas sepet madu Norasronto tak gandeng lagu muyu oh gayeng lah cok kuatir Kapindo mbak wedok siap mijeti boyoke boyokku nyandi boyokku ayo ayo yo celanggut kelugget ayo boyok pancen nyoto kasiyate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak mriyang sida ilang temu ireng tombo lara weteng ati susah dadi seneng atas kula waras
bisa kami berkas jamu Jawa pranyata paring usada yo jos yo ayo Mas Pete aja yo ayo jengkule kuat ora iki aja ayo kalau ke ayah mongsa mene pungkasane tali katresnanmu mung sedyane yen aku dadi papucanku melingono sliramu wis nate janji prasyo nanging ngopo saiki mung tansah gawe kelo ayo luar biasa yo Putra Kandil Budaya
Mbah sambangi sawah ning lor lurung. Mbok menawa wayahe panen. Dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki apa nganti saka jagung yen mendung tak sili capek gunung se alon ora saged susu ora nyusoni wae kok. Iya ta? Alon-alon sing nikmat nggih to Pak Joko? Lah nggih. Ayo sayangku, cintaku, matahariku, jantung hatiku. Syukur bisa nyawa bisa dadi masuk sayangku dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono nganti asik ayo Mbah Nyaman gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak sili capek gunung
campur gemawabah meja angka 5 monggo campur diseplake jeblake campure Mbah Cicis suarane bangsa Nawala tansah liwung atiku kayuyan sakemu mencok neng tembok miber maneh mencok neng pari aja ngenyek ya dik karo wong ngedok yen ditinggal setengah mati ya oye oh ya yo ya oye ya yo lemah genang tak saponane abot enteng tak lakonane palang kekek mencok neng koro walang biru walange putih bujang maneh orang luyur sing duwe bojo ora tau kali kulon kali arep nyabrang rana wode etan gati kulon gati arep tak tinggal padha abote menyang Jombang mampira ngon lemah genang tak saponane yen ra sambang kirimo ingot yen ora seneng piye carane ayo baik dari mana
datangnya lintah dari sama turun gak kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Bengawan Solo, riwayatmu ini dari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airmu, di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Enak iya. Jan kalem-kalem enak tenan nok sayangku. Rasa kesusu. Malah tambah gayeng nggih. Separuh apa terus? Separuh ra penak Mas Joko. Ya terus ngene. Sayang sik nok. Itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu. Putra Kandil Budaya. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine tansah nindakake, atan mos kumandang wayahe sembayang. Netepi wajib dawe pangeran, Salat dadi cakaing agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sitomak minang luwih sampurna yen berjamaah
lan asar salat sayekti ngatone tindak mungkar magrib lan ngisa jangkepe prayogane ditambah salat sunai Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedhela sabar lan toloko pasrah kang kuwasa yen kepengin besok munggah Putra Bandil Budaya